Pumut Mbebelo marang Sangadi Raden Antaséna. Sigra Cangcut Taliwanda. Dusana Sarwa Den Sing Sekti. Krot-krot Waja Meseme sangsaya banget. Nyebrak sampur napaing Dirgantara Mancal Bantala kaping 3. Sumusup aning Hina Himantaka. Suarane jumalegar onine ping 3. Jedar jedar jedar. Munggah marang ngawiyat nyasak marang barisane Werwatiya Bala Siluman. Antaséna putra Bapak Werkudara patutan karo ibuku orang ayu. Dasare aku ya manggone ning tengahing segara, uripku ya jane ning tengahing segara. Elek-eleki Antaséna ya putu dewa-dewane banyu. Tak mlumpat jegur marang segara. Di sing jenengane Prabu Minadenta iki lho Senopati saka Ngasti lho saka negara Ngamarta.
barisan siluman teke iwak-iwak angin samudra. Ayo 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 Senopati Negara Ngamarta Raden Antasena kowe gawe kikir dadekno gara-gara lisus aprak tempo samadyaning samudra kene. Pancen iki sing tak jarak. Para Pandhawa ayo. Yen pancen kowe padha sekti-sekti ngaku dadi satriya pinunjut. Wadya bala saka Jalatri Kencana ayo nono sajroning banyu uncalke dedaratan. Di
diuncalke marang daratan nganti kaya rusak-rusak oh kasetku. Wah, ladalah. Iki tandane para pawongan Pandha wis uningut dening samudrane dijajah dening para siluman iwak. Aja delang apa cangkemmu ayo kita lagi ngerampung lehmu gawe goro-goro lehmu gawe geger kawula negara Ngamarta pisan gawe apa loro tandamu jaluk iki kang bakal bentengi negara Ngamarta babo babo arep wae maju yen pancen kowe wani maju wedi mundur aja wani kono manungsa cebol kepalang tanggung gedhemu cilik dhuwur mundhek sapa aja nganti perang orang ngerti karo jenenge sing arep diperangi aja nganti teman-teman orang ngerti karo jenenge sing arep diantemi aja nganti arep tubruk-tubrukan orang ngerti sapa sing ditubruk kudu ngerti minimal kuwi nama samaran nama panggilan minimal minimal kuwi yo nama WA opo nama Instagram kuwi kuwi lagi ditubruk kuwi lagi diantem kuwi lagi dijejak kuwi lagi dibondo tangane Setyaki aranku sapa Setyaki Setyaki yo bali takon yen ati kowe mati aja nganti kowe ninggal orang luaran sapa jenenganmu kowe takon karo aku yo aku kliwon preman pasir bareng macam-macam iki daerah kekuasaanku iki lho sing jagani tambak kurang saben bengi karo nonton live streaming YouTube ya aku ning ngene iki macam-macam karo aku dadi semalang-malang ayo jajal sumbarmu kaya bisa jaring angin kaya bisa dilat wesi abang ado manika wesi abang apa kowe tak dilati semangat kowe wangi karo temen setiake yo biasmu dilalemah idak cengelmu bledos ikem mamprung nyamut cangkeme Thank you.